Iya gue. Yo, masih bersama dengan Logo Budaya. Ora sida ditokkan kok ngantek yahene. Dalem. Nggih. Nggih sakderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Loh, lah kok meneng ta iki? Baleni, Mbak. Nek iya. Heeh. Urung siap. Sajake wis siap apa sakjane? Urung. Lah mau dinget ngawang ngene tok ngono. Do mendorok kabeh piye. Sugeng dalu para pamirsa sedaya. Nggih sugeng papanggih lagi kalian artis-artisnya dari Telogo Budaya. Mau wis pada perkenalan ya saya. Dibaleni meneh men ora lali. Ya. Ben ra kliru. Telogo Budaya menika saking Telogo Tunggal mriku. Saking mriki nggih rada ora patek ketok ya, Nduk. Iya gak ketok. Nah nek turut dalane ra ketok. Heeh. Pimpinanipun Bapak Watono saha Ibu Titik. Wis hafal? Wis hafal? Hafal. Barang apal terus prei. Lah aja ngono, Go. Wah. Anti tekan kene ya, Nduk ya. Heeh, glinding-glinding rono rene ya. Awak dhewe nglipur penggali masyarakat dusun mriki. Gagan Bapak nggih. Gagan mugi-mugi tansah subur makmur, murah sandang, murah pangan nggih Pak nggih. Alhamdulillah seger waras kuwabeh. Wah, panenane mugi-mugi nggih tambah melimpah ruah. Lemu kaya aku. Nggih.
kabadhe ngersakne rombongan dari Telaga Budaya saged langsung menghubungi Bapak Pak sapa Pak Tekno. Nggih, tenan nih Pak. Nggih estu Pak Tekno, Pak Rizky Pak sinten niki wau lho. Heeh. Dalam tiang mriki. Dikandani kok. Jalukane sing halus kok, Mbak. Nggih, make tak dohkan orangnya. Mbari yo. Bagus. Wis ra ono tunggale, Mbak. Nduk yo paring panglipur kunjuk dhumateng para pamirsa sedaya iki mawis dikawiti lelagone apa Nduk? Ninggal katresnan yo semoga kepada ngersakne lelagon sumangga Bapak, mas-masnya, ibu-ibunya, mbak-mbaknya sumangga ditunggu atensinya dari sini. Dicawisi artis-artisku sing paling kondang cantik-cantik dhewe ra kaya mboke. Padha apa, Nduk? Gapura. Ya semoga lanjut lagi. Artis yang awan mau urung tampil masih umbru-umbru yuk langsung diseret bareng-bareng yuk. Ada Jeng Hisma Kotelawala. Itu mbak taboy dang Ketoke sentimen, Mbak. lah iya awak Rino kok Rino Ya, Telaga Budaya. Lena Audio. RHS Production. Ham, ojo lali lho, Ham. Mbak. iya wah iki kayak dicepoprot tenanan kok ya nah iki walah nek nyekeli ana buntute ya kudune ngono ya iya apa kok guyang-guyu deh kok cah bento cah ayo diaturi apa sayang Umpama, Bu. si buanter ngono apa enak Umpama. ya ya semoga monggo Kang Mas katuran umpama bersama Jeng Hisma Pak Dekwis Pak Dekwis nekle ning ngarep kok ya walah kedal-kedul wis pokoke iku kabeh Pak Deku loh iya walah tukang syuting ngedek ngono kudu tak pincuk buat nih tertek kabeh lah ora ya sayang ya video syutingnya dari RHS Production kerja bareng Lena Audio Telaga Budaya goyang coy Umpama
sih jebule nduk ya. Urung dikirimi dari samping panggung mas-masnya. Adik-adik ini. Lagunya apa mau Mas? Merah Jambu, Mbak. Siapa sing ngapain nyanyi? Gaek. Dudu Hesti sing ngapain nyanyi? Yang nyang titit. Aku umbal kok mesti ape lesanmu. Lah kandhane tenan. Dalam Ibu. Ya nggih, tambal ban. Ya suarane kaya buta. Bu makasih nggih. Mugi-mugi banyak rezeki Bu, lancar jaya. Matur sembah nuwun. Iki piye Nduk? Tambal ban pamundutane dari Ibu, dari samping juga ada. Merah Jambu. Oke. Sing dhisik ya sing diaturi ya sayang ya. Yuk langsung saja ditarik bareng-bareng artisku ada jeng Tia. Ayo ya. Ayo gage ya. Ya anggere ora tak goconi kowe. Pengengah-pengengah kok caedan iki. Gage kok ora rame kok tambah kuru ora. Gage. Ayo milih sing ndi lagune. Ayo gage tambal ban. Malah dodone terus mondol kok ngene apene tuh. Engko nek ditokno piye? Buat mbak-mbaknya aja yuk yang belum tampil. Penyanyi asline kok. Sapa Nduk? Sing endi Nduk? Dedek Mi. Ayo Dek Mi. Ayo. Iki sing duwe goyangan Iki maut. Iki ya sing unik Mi sing iso ngentut ya iki. Miau. Ayo sayang, aja turu tok wae. Dalam medun disawer apa ora? Piye iki mang piye? Loh, kok kenal? Lah. Mas Johan malam-malam. Oke. Wong emang gak ngawer ngomong oleh ya. Oke. Sehat selalu Mas nggih buat Mas Johan. Iya. Memek terus aku apa isin tunggone balaku. Bolong kasih. Bolong kasih. Tak
habis ini ibunya dulu mau. Ibu ngersakne lelagoni napa mau tambal ban nggih, Bu? Nggih, malah kok mburi. Aduh. Dalem, Bu. Alah kok iso. Iki wangi nyekeli aku kaboten kok malah nete-nete. Buat yang lain juga boleh nusul. Badhe ngersakne lelagon apa? Dalam dona loro. Oh iya, di dona loro. Sing endi milih? Aku gak wani medhon, Pak. Sing ndi? Ngenekan iki. Loh, ketek malah semampir nang kono iki piye cara? Kakek rene kenalan dulu dong ngono. Niki karo sing ndi? Gurine iki. Iki jenenge bentele ya iki, Pak. Kandhane kok Telaga Budaya lho, Pak, ngene iki. Anane ayu-ayu ngene iki jajal. Ora ana cah eli ya. Ayo, dadu medhon kono ndang ngasak. Sik Angkusem wis landhep tarung nek urung ayo ndang diungkal sik gen oleh akeh. Didono ayo. Ayo nduk uncalno bareng-bareng, Nduk. Liwat ndi liwat kono. Gindong, Pak. Ngono. Nganggo sandal kuwi nek kepetel-petel malah. Iya. Sing ndi sing Mbok Duni sing kok endi iki? Kene tak kono. Nah, sini. Heeh, ora apa-apa dibantu Mama Stari. Cekeli cacah ya Allah, nek ora gemati blas iki lho karo artis iki mbok sing gugot ngono lho kok ya sok. Lah. Medune ning kono terus piye, Mas? Ngono lho. Lah. Iya. Lan-lan ya, Ger. Ini ceblok kok mbledos terus ngono ya, Ger. Mbak Mas Tari Bati, Mbak. Oke. Ayo Dek Tia sudah siap. Ngene nek ora sak watu-watuke terus ilang jablas ngene. Sehat walafiat. Sing jablas watuke ya, Mbak. Dhewe ndak dibiokno. Iya, lah dalah. Bayo. Ndulet tok lho ya, ndulet tok. Biasanya ndulet ngene iku biasane 350. Artisnya ya mana Tete Sayu? Sing ndi mau? Tambal ban. Iya sing ndi mau? Angel. Iki tambalan, Pak. Nah, nek iki artis ku tambalan yakin lho. Allah. Kandhane yo. Anggun kulino mateni. Heeh. Hati-hati orang Gun. Nek ora dipateni yo kowe dirasani. Oke. Bobrok ngawur kono ayo rasah. Ayo sayang ya. Lagunya tambal ban pan mundutan dari ibuku sing cantik dhewe. Muga-muga banyak rezeki Ibu nggih. Ya semoga Mas. Masih di bareng Telaga Budaya kerja bareng RHS Production juga Lena Audio. Aku iki tukang tambal ban
Dalem Pak De. Apa iki Mas? Waduh sayangku. Bokong semok. Sapa bokonge sapa jajal? Jeblek gagek kapung sesuk gak ana lho kapung ana gagek entekno. Oke, tambal ban sampun dalem Mas. Mas Johan minta lagu napa? Nyanyi dhewe lek Mas. Kok mbot nyanyi kok ya. Kusumane ngati njaluk DJ. Ape tak empopno terus dicampur rokan.
Iya. Iya. Kusumaning ati. Habis ini nggih. Iki Pak D iki ngersakne lagune apa mau? Bokong Semok. Oh, yang punya koleksi Bokong Semok yang mana ini? Oh iya, pupuse nelongso dek mau wis dhisik arek. Dalem. Pupuse nelongso, Bokong Semok baru Mas Johan nanti kusumaning ati. Iya. Yakin? Walau kin ngono tak dongakno walau aku ndonga buater langsung mak wer tenan kok ya. Muga-muga telone gawedi tuwu. Ya Allah. Muar matik gek larang regane ya Pak ya. Walah ben saugi dalem Pak. Ndelondeng kole. Ya Allah walah. Muga-muga nggih dijabahi. Ayo. Kusumaning ati. Kok kusumaning ati sik? Mang apa, Nduk? Pupus sing nelangsa ayo sini Dek Gita. Ya rasa mbok ceprot Mas langsung mak nyes ngono wae. Apa? Aceno daripada mangatek terus ndedeg ngene nganggur. Ayo, piye kowe? Siap. Kasih digoyang bareng Telaga Budaya. Kerja bareng Lena Audio. Juga RHS Production. Aku apaan dan disayang tekan setting. Bosku semuanya. Marah
wes mbah. Vitamine ning kono piye sayang? Lha iki ana apa barang iki? Iki kena dicolot rasek ta, Ra? Rindunya hatiku. Bakong semok. Bakong semoke. Kusumane ngati. Iya. Bingung iki jajal to. Aku nek seneni anakmu lho, Pak. Lah iya ngono Dik, buwentir terus ngono polae ayo. Ayo selanjutnya iki parake do nondi bocahe? Parake do nondi? Iso cementel kabeh. Yang selanjutnya ada bokong semok. Bokong semoke ilang, Pak. Karek kempot kabeh, Pak. Rindunya hatiku, kusumane ngati. Ngene ku ndek mang gagenan. Kok iya.